Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu ngaturaken wilujeng siang, wilujeng lelenggahan, wilujeng pepanggihan sesarengan kula sakadang gumpalaning budaya ingkang rinakit campur sari supranada Indonesia kapimpin Bapak Suranto Simbah Bagor ingkang mijil saking Karanggandu Gembolan Kerja Karanganyar Tentram ndere bingah siang kalenggahan tinimbalan keluarga panjenengan Bapak Armin Aditya Gotrah Kula Wangsa kepareng sowan wonten katentreman ngepos RT Setunggal Desa Jetak Sidoarjo Sragen Asri mongko kepareng gelar pahargyan walimatul urus dau penganten pun Roro Ayu Ardina Garnis Prabangkari ingkang sampun dau kalayan Bagus Zulfian Restu Ade Fatoni Atmojo kakung panjenengan Bapak Sumarno Ibu Sri Wahyuni ingkang wingking saking Kuwiran Banyudana Boyolali. Alhamdulillah ijab panggih ijab daup nak mas penganten sinubagya wis kasembadan kaleksanan katimanggih kawilujengan kalis sambika ligawit agung nugroho saking Gusti Kang Murbengrat miwah donga pangestu handika para-para sami. Bapak Ibu kepareng singketa lenggahipun wonten siang kalenggahan kanthi sowan para kanca campur sari supranada Indonesia kepareng atur panglipur sinarengan para widowati kula suwanaken setunggal boko sawiji karna ngingeti wekdal mugi pareng mangke astu saged dados panglipur sawetawis kunjuk lenggahipun para tamu sowan angka sepisan kinarya pambukaning panglipur wonten ingkang lenggahipun pinggir kiambak sisih wetan pinggir wetan ingkang mepet kalih meja semende cagak yayine ngapunten rodok tuwek mula golek nggon sendenan. Yuk kepareng sowan Mbok Endembi Forensa sinarengan supranada Indonesia. Hey, hey. Go, go. Jenom. Lah tak sawang kait mau mung semede cagak wae bocah iki kok. Iki jane matamu apa kira iki lho. Aku mau lho semende ora semende cagak. Enuk ning kursi senden. Basane aja matamu. Lah piye? Paningal. Walah kapiken keceripun panjenengan lho. Apik ora? Rumah aku ngarani tuwek. Dandan lho kayak subuh iki. Ya, tak omongke. Tak ayo-ayoke kok malah dikarani tuwek. Penyanyine nom lah ya to Mbah. Mongko sowan ning ngepos ki wis makaping-kaping. Papane ya ora ngaleh ora pindah ya wis manggone ning kene iki. Apa iya to, Mas? Manjing dadi sedulur. Manjing dadi sedulur. Nduk, Mbok. Mboke. Kene lho. Nggih, Pak. Jenengane wirawilin mawon apa to, Pak? Pak alalae lae. Kacek 50 aku pilih pake karo kowe no. Alah milih ombahe to. Aku ki ora gumun. Injih, ngaturaken sugeng siang. Sugeng pepanggihan malih kalih kula sak kanca supranada Indonesia. Tebih saking Gempolan, Karanggandu, Karanganyar, Jawa Tengah Indonesia. Injih. Mugi mboten maleh lan mugi mboten jelek. Menika hajatipun mantu sing dimaniman metu. Apane? Ya tegese apa sing disengker nang mburi kabeh ditokke. Kabeh ditokke alhamdulillah. Bakune wiwitan, tengahan, ngantos pungkasan pinaringan lancar. Amin. Hajatipun Bapak Ibu sinten? Bapak Amin Aditya. Ngaten sekalian menika besan saking omah. Omah kok. Iya. Masuk ke pasar.
Ya ngomah tegese ngomahe ngendi kan ya di Daleme ngendi? daleme saking Dukuh RT 12 Kuwiran Banyudana. Bajul kesupen. Boyolali. Boyolali. Muga-muga temanten dadi keluarga sing sakinah. Rasa nuturi. Hop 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 hop. Hop. Lah ngopo? Ora rasa nuturi no. Lah ndongake nganten. Ora rasa no. Lah ngopo? Kowe wae ameh rabi ping 3. Otak kowe krek. Aku wae. Iya, dongakno. Sakinah mawadah warahmah. Amin. Pak RT, nggih Pak, nggih siap. Kowe nek ngerti RT to? Ampuh. Dongane piye, Nduk? Sakinah mawadah warahmah. Amin. Dados keluarga sing ayom-ayom tentrem keluargane. Amin. Dados keluarga sing slamet donyane, Slamet akhirate. Slamet sing nanggap, Slamet sing ditanggap. uga slamet sedaya tamu ingkang rawuh siang Amin, punika. amin. Wah, dongamu mandi pokoknya Dembi dijabahi. Aku Bi, nggih Pak. kene Bi, kene. Pun longgar Mas. Ibu-ibu sing lenggah sisih kulon, mriko kulon nggih. Sisih kulon pengen pirsa. Aja demek. Najis muga ladoh mbok demek. Wudune aku nggo. Ya Aja Allah. demek to. Ora arep demok awakmu. Awan iki demok iki kipo padha oleh menungsane mongko ndek bengi tak keloni ya meneng bae. Kae bojomu. Oh, dudu kowe. Dudu. Mriko anu Mas. Gone ora eneng kok aku pilih kene wae. Ngapunten. Kene wae, kene wae. Lah karena papane. Papan jembar sik kurang jembar mergo tamune kathah saestu. Ayo tetembangan wong ayu. Pelok Mas, pelok. Menurutci. Ya. Aku apa kowe? Oh kowe lho MC-ne kowe. Ya. Menawa wis palakrama. Ngapunten lho Pak. Jan protokole ganteng. Rambutnya dingu dawa. Kandhane ya. Wah, jan ketok nom. Ati loro manunggal dadi sawiji. Oper mbok dembi. Cakepane apa? Oh alah. Ya sak isamu apa? Lho gak iso, cakepane kudu pas. Yen to ana rebut petong. Bari iki apa? Lah kene iki. Aja wadul wong liya. Syuting Mas. Syutinge Mas. Dikira aku ora iso. Gawenen kulite luwih putih Mas. Syuting Mas, syuting. Sing putih. Sepira Mas? Aja wadul wong tuwa. Bayu. Bari iki apa? Nano. Lat ya ora lat ya. Amoh to. Kok Rino Rien. Sakniki online, Pak, sakniki online. Sak suwene kenek garukan terus online. Ayo. Sing ngendang ki lho sing seneng. Online bar tak delok pelanggane tuwi-tuwi. Sugih lho timbang kowe kuwi pisan ora tau bayar nono. Ayo jenenge nggo persahabatan kok ya. Sudi sapa? Kere kok seumur hidup lho ya gumun kowe kuwi. Ayo. Nggo persahabatan lho arep melu. Kae karo kene ra mendem sik gak iso dhewe. Ayo. Rina wengi bisa wa. Mesem lan guyu ngono kok. Mesem lan guyu. Terus gayuh tentreming keluarga. Nanu. Nunuke Wis kok bisa langgeng kaki nini. None ora nganggo ngono kuwi to. Oh, gak nganggo. Gak digagas aku bakno. Ayo Bi, diaturke langgeng. Pelak Mas, pelak. Heeh. Engko sowan-sowan dikumpliti ya, Nduk, krana Nggih, Mas. miki ya gak nganggo kabel. Nah, monggo. Saben dina mung ngalamun jroning sepi semun Sepi samun. among Oh, sakadul bayangan do kang mas wong bagus lina litan bisa
misake katresnan lah dalah ya ora kalau lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu loh petel es mas tirta pangreseping rasa leres diwastani unjukan es nggih iki katon monggo kang mas katresnanmu bebas tan bisa jiwa lan ragaku Mbok apa dong sih aku karo awakmu kok kaya wong jotakan salah oh lah galo awas sing sayo sing rukun ala saben dina mong ngalamun jroning sepi mas sepi ala sepi sembun ngono ya ngono hamung tansah kadulu galo Kang Mas wong bagus Lina linan bisa lali saya ngerucit hati ini sih Citra ing janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye pinanggih keluarga Boyolali ana laladan Sragen. Alhamdulillah jenenge jodoh Mas. Jodoh mongko jodoh ki menjadi rahasia ilahi. Oh, ngandani. Oh, kandhani kok, Nduk. Ngandani kok awake dhewe uripe muntir lah ya kowe iki tono. Lah perkara muntir aku ya gumun lho bojomu ya tegel mangan kayamu ki lho. Ha tek ra tegel piye? Wong ya sandang pangane kaya ngene iki kok ya Pak. Umpama tak kei kaya kumuh ki gak terus arep mangan opo. Oh, gayamu ki lho. Bojomu ki lho cantik. Gemoy. Ya. Mening. Ya. Bojo sing endi kuwi? Di bojo kok lali. Ngapunten. Mbik iki gawe wirang. Ancen kok. Ya lagi iki lho wong bagus ndek bojo nganti lali. Gayamu nono. Sepira Mas? Mula wong omah-omah manunggaling rasa ki penting.
Piye tegese? Barang ki nek iso rasa loro dadi siji, apa wae dadi enteng, dadi kepenak. Pak. Wis disengeni. Kajange nyewa. Nek nggen kula oh iya. Iya, lah kapan nanggap neh? Wis ping pira wae nek karo dulurku lanang kepastian iki. Sepinten Mas? Syuting Mas. Mongko Kang Mas. Katresnanku. Bebas. Jiwa lan ragaku. Matur nuwun Mbok Endembi. Sing cantik ngono lho. Matur nuwun Mbok Endembi sing ayu dhewe ngono. Matur nuwun Mbok Endembi sing ayu dhewe. Makasih. Mbok ampun Pak, niku nyawa balen. Pulian. Oh maune mlakune gak pati jejeg. Oh, aku mertamu kita kira wonge sopan, badhe wedang nganti kutah, monggo Mas Petruk pinarak lenggah. Kowe entukmu ngenyek kowe karo aku. Aku ngenyek. Ngenyek ta kowe? Non. Kenek cikunyia. Wong anggere seneng gak kelakon nggih ngeten iki. Anggere utang diet gak dikeki yo ngene iki. Makasih lho, Nom. Matur nuwun, taturi lenggah. Wis reti ra usah mbok omongi. Sekeca lenggahipun para tamu karana Titi Wanci iki ya